seneni sing duwe. Irunge ilang ning mati iki. Ayo mati irunge dianggo ora mati ora. Ndara Janaka, Ndara Permadi. Ya ana kawan ke. Apa pancen kepara nyata yen to bapakmu duwe pepanggil Rubana Logaring. Nyak saestu. Kowe iki nek rasa omong kami sosolan iki wis pasrahno aku wae reng. Saestu kok, Den. Bapak sing nyuwun supaya ndara-ndara Pandhawa saged ngaturaken ing winastan Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta Panakawan nggih. Mula ndara niki kula mesti ngertos ndara tindak niki mesti ngupaya teng pundi durunge Sekar Tunjung Seta Petra Nalagaring lan apa dene kowe Bagong. Taunana Windanana Janaka ora bakal kundur marang Praja Ngamarta. Yen ora ketemu kalawan ingkang winastan Sekar Tunjung Seta Nalagaring. Nggih, monggo kula dherekaken Ndara, monggo kula dherekaken. Mulat marasan Arjuna semuanya kang kamanungsan. kiri-kiri genyo kamelagar mangwoking mungsuh haminta lawan hanggrulir sima manabda kadyayun manubru
candha caca satur pantos mlayu ya Gus. Mandeg Satra Bagus ora jamak mandeg. Kowe ana Satra Bagus ora jamak mlakune. Kok saya suwe ora cetha ya, Tru. Sapa dene aku jenengmu sapa Kang Kacamati Tanwaran? Takon karo aku. Lho dhisik pracika ngendi dongko. Wah, mosok-mosok basane sing warat. Nadan aku putunan dudu buta pedha kalwarene ratu Gustiku saka ing biku Kongpura. Aku Degya kala salukat katut mbarat. Degya kala salukat katut mbarat dasar kawara nyata. Balik kowe sapa? Pamadya Pandhawa. Satru ing matu karo Raden Janaka. Raden Janaka. Ya Raden Permati. Ya Raden Permati. Kunti Dwi Batso. Kunti Dwi Batso. Mahabau. Mahabau. Ya Sang Kalidi. Ya Sang Kalidi. Dudakesa. Dudakesa. Bambang Margana. Wah, jenenge apik kabeh. Sing mburi kaya kelinci iki jenenge sapa? Takon marang aku. Takon karo kowe sapa jenengmu? Nala Gareng. Nala Gareng. Lana Rageng. Lana Rageng. Sakti Meja. Sakti Meja. Bemper Pawira. Bemper Pawira. Porong Saminana. Saminana. Kuwi jenengmu kabeh. Ora nyilih nggone mobil aku. Sing dhuwur sapa? Petruk Kantong Bolong. Petruk Kantong Bolong. Bobor Dimeja. Bobor Dimeja. Asem-asem Pawira. Asem-asem Pawira. Bakso ya kena. Bakso ya kena. Burjo ya doyan. Oh, panganan iblis kowe. Ana maning jajalan. Sing mburi dhewe sapa? Bagong. Bagong. Ya bawor, ya bawor, ya cepot, ya cepot. Toilet, toilet. WC umum, WC umum. Jenis-jenis sikong ora ben mangkel aku buta kok omongane teng kruwil. Arti ndak menyang diten ngetutake jemangka ing suku krenteke ngati. Ora ana maksud kudu bali. Ora ana gawrawar tondo balikake wong lumaku. Ndas buta ngawara janur kuning. Ndak samar ndak sandung rek wong begitu tak pagas rika. Wani ngrajang presene buta. Apa kang tak wedeni. Kaci gedhe dhuwur, kurang gedhe ku mega kurang duran jancu aldo legane atiku. Aji japa mantra. Ora ana jamak lumaring satru meguru padhanging buta. Arta alika dasar yaksa para sangka babu babar apa. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kencanging risang mawe gandrung. Kekesra ora panjenengan. Kopeng boten tatap sida apa ora? Totok gundulmu modar. Perang cakil kok sida apa ora? Mas, sida apa ora Mas ngono? Oh, cebuta edan ora. Tatap kemudarang sang gograk wandamu Den.
Rayana babar pisan aku dadi mati kok kaya ngene aduh. so abot lemangan tetepan kalah karo taro aku sarep esuk barang bengak-bengok udyar anggepe ora darahku wis kesel kok isih anggepe wah Gong aduh sorry Tru sorry dengkulmu mlocot kuwi nek kaya areng wangi nuthuk buta malah kowe nang kono ya kapora kowe ayo ndi tunggale mungsa ponokawan mangsa iso menang kowe oh ngene iki malah gelis wae dadak perang tung kendangane wis mati golek buta Gong buang oke opake bagian buang ya Truk ya aku sing mateni kowe sing buang mbek cekat-ceket le heeh biar buang Gong oke woi buang Gong oke aja nganti ana sing urip lho Tru ndak ganggu perjalanane ndara ayo buang Gong oke nya wah Tru kliwatan masa wis tak tuthuk ki ngapusi kowe nyanyangan Truk isih greng ya Truk
Truk galak iki, Truk. Angel dipateni, Gong. Terus yang graji ndase reng. Menemani enak minyak ini. Lho isih urip terus iki. Gareng meneh ndi? Kesel aku. Andang kesel. Kesel ya, grajine gede banget. Abote ra jamak. Anakku udah belanya apa-apa. Aku bilang kalian. Duh, ra paham aku iki. Ngomong apa iki? Ngomong apa nengolmu melatatmu? Ini ngomong nanot, ngomong apa? Duh, kok teratapan aku. Piye dong ora kowe? Ora ya? Piye karepmu? Nyamran manyepat ya. Ora natu nyebut tak ya. Sopo? Nanti nyebut. Kon ngopo? Nyemat tak ini. Kapan nengulmu melacat nih? Nyanyi. Sesek Gong, ini berarti irunge anu cangkeme ketutupan irung. Amanya mlatan jaman naimbang yen padha-padha ambusra mrotot nyanyi. Nani mak iman iki kancaku mati kabeh Ratu Gusmu kok kaya pat nyanyi dengan nyanyi. Oh iki sing marah iki nek ra cetha iki. Ana nrima ngeman ning kancaku padha mlasah kaya babatan pajeng ayo belan ora nganti wong ora nyanyi aku ora iso mangkel urip dhewe nek ora ono nganyang ngono. Aduh. Nyokot ora itu ora. Amroto imbang yen macam-macam nunggu saiki ora mati mau nyanyi ora ngondolanan. Seneni sing duwe. Irunge ilang ning mati iki. Ayo mati irunge dilangi kok ora mati ora. Padahal rumasane aduh cilaka iki terus. Ya golek buta sing antik-antik ya. Kita kalau cina betul, aku jangan baca darah kita kepada, aku terkadang kakak. Kop. Stop kop.
Allah